Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di kontennya Vinti Istiqomah. Hari ini kegiatan di dapur. Kita mau ngapain kalau ke dapur? Ya mau masak lah guys. Aku sih meres apa jenenge lemon, tak nggih apa jenenge tambahi lemon, terus jahe, uduk sereh karo daun bawang. Uduk daun seledri. Uduk daun bawang. Uduk apa ya lali jenenge. Pokoknya ngono lah, intine iku ki jamu. Jereke bos wedokku, bikin aja mbak, nggak apa-apa, ibu mau juga? Iya katanya. Oke, nanti aku bikinin. Nah jadinya aku bikin semuanya, aku buat aku juga. Jadinya rasain deh, rasanya tenggorokannya macleng, enak apple guys, ngono lho guys. Nah bareng ngono aku ngopo nyuci piring koyo nelek nggak salah ngono ki lho. Aku pengen edit ki ngopo jal meneman, aku ngerekam akeh terus tak potong-potong iku sakjane meneman. Lah ngopo iya aku mau ngerekam akeh terus lek tak potong. Aku apa gawe iku guys, pepes tahu tapi rata rekam guys. Aku gawe pepes wae tak rekam iku wae, cuma dekat tahu ning iku baskom tok moran tak videone. Tapi ya kegiatanku akeh kok. Engko lek nganu podo males ndelok videoku, kan videoku seru, aku wonge seru kok, lek guyu cekakaan. Pokoknya gokil lah aku ki lek kenal lek ora kenal karo aku ya wonge pasti lek jerene kancaku mbiyen ya sing awal kenal karo aku ART kene, lek ndelok aku wonge ki judes, padahal ngerti to aku wonge koyo piye. Pokoknya lek sing kenal aku guyu ae, apa meneh koyo kancaku ket SD sampai saiki paling wis ngerti seluk belukku eleke apike yo ngono kuwi. Manusia ki nggak mungkin gak enek eleke, kabeh wong ki enek eleke. Nah kan aku yo elek, masamu ora elek. Aku yo apa jenenge dosa yo akeh, nggak enak